Matur nuwun dumateng Al-Mukarram Bapak Haji Kamil Abdul Jalil ingkang sampun paring mawadhah hasanah dumateng kula jenengan sedaya, mugi-mugi dadosaken kula jenengan sedaya menika saged mendhet hikmahipun. Nggih cara ngajine jero niki para sedherek. Nggih dadi ora kurang lambe. Nggih napa nggih? Maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Jadi kula jenengan kabeh kowe saking perlune kali Gusti Allah. Anane kula jenengan kowe senenge bekel lho. Nggih napa nggih? Tapi mau Gusti Allah dzalima kaya apa asal jenengan iman Islam kali Gusti Allah. Insyaallah husnul khotimah. Nggih. Napa malih bagian dosen ngendikaken tazkiyatun nafsi, bersih hati. Jadi kelangel banget niki. Bersih hati gadget. Nek wong bersih iki bangsane rematik, dokter pinter iki bener. Pegel-pegel pil kita selesai. Kesel pil jodoh selesai. Kadang-kadang iki napa nggih? Tapi tazkiyatun nafsi ya Allah. Wangel niku Pak. Wong ora oleh ngomong, wong ora oleh ngrasani wong, ora oleh pecicilan, ora oleh kebetulan. Angel napa angel? Angel nggih. Sing bisa sinten niku? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan yo ya pecicilan dislep kepengin nyelip, dikepung kepengin ngambleng. Nggih napa nggih? Biasane kula jenengan sing kaya kowe. Dan iki dikekes kali mujadah, mugi-mugi dadosaken langkung sae. Mangke nggih. Masyaallah niki. Wa mikune ngrasakna ya kudune kurang suwi Mbah Kyai. Nggih napa nggih, Pak? Nggih. Masalahe nyong kaya kepengin krungu sedang liyane ngono kajine. Masyaallah, dan iki pengalaman kula jenengan sedaya nek penyakit sing nemplek nang kula jenengan iku angger dengklang ya ake wong weruh yo wae dengklang rematik kok kualat kok malih ya kowe kayu. Padahal ora ana wong kualat to. Wong kabeh sing gawe Gusti Allah niku. Dan iki kalih ngiras-ngiros bulan mulut ngoten nggih. Ini tulis setengah 11 biasanya Mbak Kiai dari nyong ya mentekna menit-menit terakhir ngono ya. Apa wis kepengin beli tidak? Burung yuk. Isi sagu ronan. Yes, alhamdulillah. Beja-bejane kula jenengan sedaya niku gadah Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah disebut wonten Al-Qur'an kuwi setitik Pak. Muhammad kok pinten nang Al-Qur'an. Terus disebut ismuhu Ahmad. Ya kok sepisan tok. Padahal Nabi kita nang Quran disebut terus pinten tok Muhammad. Terus ismuhu Ahmad sepisan. Masyaallah. Lah, bejane kula jenengan sedaya dadi umat Muhammad. Umat sing paling kere iso mlebu swarga nomor 1. Iki sing kok niki. Sebab napa? Nabi sing ora gelem nyepatani, dadi kuwi tengajeng. Nabi sing ora gelem dongang nelek iku Rasulullah Muhammad kok. Mulane wonten Al-Qur'an fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul lidzalimin. Wonten malih fanzur kaifa kana aqibatul lil munafiqin. Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul lil kafirin. Jadi ngakibate wong kafir kepriwe, wong munafik kepriwe, wong zalim kepriwe. Umatnya Nabi Nuh alaihi salam karena zalim diomongi tutupi kupinge nganggo jengkrik, nganggo kelambi, malah nek diomongi melayu. Nyo aja nganti krungu omongane Nabi Nuh kondakan tenang sihir. Nggih tenang sihir kondakan mlebu Islam. Melayu.
Nabi Nuh alaihi salam nang Al-Qur'an 800 tahun nyebaraken agama Islam. Lah nang kono saking sabene nganti 800 tahun ukurane wong 80 dadi guru. Ngedene sekolahan nang 10 tahun dileboni murid siji, 10 tahun dileboni murid siji, ke zaman siki ya gurune mati oleh murid 5. Nggih napa nggih? Lha niku Nabi Nuh suwi-suwi ya ora sabar Nabi Nuh gawe proposal nang Gusti Allah, ya Allah kula nyuwun tiyang-tiyang sing boten manut kali kula monggo panjenengan blebetaken beja. Karepe Nabi Nuh apik, men sing wong elek mati kabeh, sing urip kali wong apik tok. Niki terbukti mboten saged. Sebab nang donya anane wong elek karo wong apik dicampur. Niku teng donya. Wis tau diusulna karo Nabi Nuh. Ya temenan diblebetna kabeh sing ora iman karo Nabi Nuh mati kabeh termasuk anake. Termasuk bojone. Masyaallah menene wong adon hati-hati ora manut karo wong lanang mati kok. Nggih napa nggih? Nggih. Nyatane kaya kowe ora? Nggih, tenan. Nggih ngatur yo ngono kaya ngono. Bojone Nabi Nuh alaihi salam mati ora manut karo Nabi Nuh alaihi salam. Masyaallah. Lah terus napa? Teng niku, bar wis mati kabeh. Wong 80 dilebokna nang prau urip. Bar niku tukulane wong apik ya metu elek. Jadi orang mesti nek anake kiai dadi kiai, anake guru dadi guru, anake lurah dadi lurah boten. Boten. Iku mau dicontohkan untuk lingkungan eling kula jenengan sedaya. Malah rata-rata wong sing apik-apik tukul sekang wong sing melarat. Rasulullah suki napa melarat? Melarat. Anake randel nggih napa nggih? Terus Imam Syafi'i nggih melarat, Syaikhul Qadir Jailani nggih. Langkah sing sugi-sugi. Ukurana Nabi sing sugi Nabi Sulaiman alaihi salam. Panjang bapaknya ya wong tiba ya Nabi Dawud alaihi salam. Isi turunan ini untuk mriku masyaallah. Lah kula jenengan kabeh kon nyonto. Nyonto sapa? Nyonto Rasul. Kon dadi wong sing apik. Dadi nek ndonga kowe bisa, ya Allah kula nyuwun dados tiyang ingkang sae. Aja nganti kok njaluk dadi wong sugih, sugih ora apik. Sae mboten. Yo ora apik. Pertama nyuwun kali Gusti Allah jenengan donga ya Allah kula nyuwun dados ingkang sae ya Allah kula nyuwun dados tiyang ingkang sae. Masalah melarat dadi wong apik ya apik, dadi wong sugih apik yo apik. Beranu ana omah apik. Omah apik. Terus isine wong elek, kira-kira rika seneng ora? Seneng mboten? Wong jenenge rumah ya seneng. Tapi ana kebutuhan sing ngguri ya Allah. Lan iki mulane wajib kula jeneng kali Gusti Allah nyuwun nek donga dadi wong sing apik. Dadi ya lurah apik. Dadi ya guru apik, dadi ya bakul apik, dadi ya wong tani apik, dadi ya wong larat sing apik. Dan iki udah kelalen kula jenengan mulih donga ya Allah. Kula nyuwun dados tiyang derajat pangkat ya Allah. Tapi wong apik ora dijaluk. Mulane mulai siki nek dongan jaluk dadi wong apik. Insyaallah dadi apik dadi wong sing apik. Melarat apik alhamdulillah. Nggih napa nggih? Kenapa nang kene nang donya isi dipisah apa? Isi didadekna siji, ana wong mendil, ana wong ora mendil, ana wong nyengiti, ana wong ora nyengiti. Nang ndi bae ana? Tengku dimawon, tengku ada selintang rika manggon. Anggene rika jumlah CRT sing ngomong nyengiti ya ana, sing mendil ya ana, sing muli ya ana. Nggih napa nggih? Nek ngomong seru nyengiti ya ana. Lah niki napa? Kula jenengan kowe nang kono kon bisa menyelami hidup. Men bisa sabar apa orang menghadapi wong mendil. Padahal wong mendil kowe cara kula jenengan
menguntungkan Pak. Boleh menguntungkan apa? Nek kita bisa muli karo wong endi kuwi masyaallah ganjarane saking akeh. Bisa ora mendhi anu muli karo wong endi. Sebab napa? Nek aweh wong endi ora arep diwehi. Nek aweh terus sebab mereka duwe keyakinan engko sing males Gusti Allah. Terus kita bisa ngapura karo wong sing dolimi karo rika bisa ora? Wong sing dolimi karo rika bisa ngapura yakin ahli swarga. Rasul ora kok dendam didoni mriyang ditiriki. Nggih napa nggih? Jadi sing angel memaafkan apa? Memberikan maaf karo wong sing dolim, masyaallah. Terus aweh karo wong sing mendiri. Lah nek jenengan kok boto diwekna wong, aweh karo wong apik, rata-rata wong apik nek diwehi sedelokane galekna. Nggih napa nggih? Rika diwehi rokok sebungkus, kisah kepengin aweh rokok sebungkus. Biasane kaya kuwi. Rika diwehi panganan apa mana piringnya udah dibalekna, siki gedang goreng, esuk digorengna gedang jujurna maneh karo balekna piring, iya ora? Tapi nek rika aweh karo wong sing ora tau aweh, jenengan malah aweh terus iki Gusti Allah sing arep balekna. Jajal siki pikir. Rika nandur pari. Nandur pari gawe siji, titipna karo Gusti Allah, ya Allah kula titip gawe siji teng sabit. Delep. Ditandur. Enteni 4 bulan. 100 dina lah. Gusti Allah mbalekna bisa nganti anak 700 geber. Kowe anggere sedapur dadi pirang jatah, sejatah 100 umpamane nggih. Gusti Allah mbalekna akeh mboten? Wah akeh. Dadi nek kula jenengan mikir sing kaya kowe aluk aweh nang wong endi? Yakin sing balekna kok Gusti Allah sing paling angel teng mriku. Mulane Siti Aisyah radhiyallahu an nek aweh panganan aweh duit sedekah kuwi pun perintah iki jujune nggone kae aja ngomong sekanyong iki jujune nggone kae aja ngomong sekanyong sebab Siti Aisyah sing arep-arep kok sing bales Gusti Allah jagung siji ditandur ikan ceblokna siji tukul 3 bulan titipna nang Gusti Allah ya Allah kula titip jagung gletang nanang lemah boleh baliknya bisa lo komplit ya aja gede gimana apa aku jaga rok jaga digawa kenapa anak lombote terus anak apa kayak jenisnya rambutnya barang yuk kayak kenanggung apa kayak rambut kayak gitu kok dideli gulus terus yuk kayak kenanggung tambah wong lara stroke bangsa digodrong niku anu rambut sing nang jagung kae Pak. Kenang tambah wong lara weteng, ora nganggo rikane lara weteng ya rambut jagung godhog umbi banyune. Aki ngerti sikiri kayu. Gusti Allah gawe sesuatu itu pasti ada gunanya ukur orang ngerti rika. Anu ngapa duwe rambut jagung, lulus-lulus tak ora nganggo tambah. Ora ngandel esuk rika lara weteng tapi aja ngele oleh lara. Nek lara weteng ali ya madhe obate. Mlilit, buarut mlilit bangsane Kang. Niku jenengan iki niku. Temenan niku. Biasanya kan orang nyimpen dari kayu. Yang isuk jajal nyimpen kuwi nganggo obat temenan kuwi masa Allah. Niku lisaiin hikmatin saben-saben suci mesti ana gunane. Pun ngerti apa ora. No yang ngerti nyawa nang suruh dukun. Ya kan wis bolak-balik ngomong nek kiai bisa dadi dukun, dukun ora bisa dadi kiai. Kayak kowe. Sing penting orang ramal. Masya Allah. Dari ini tazkiyatun nafsi kowe paling angel. Dadi kula jenengan ayuh anane mujadah ya leres kali ngendakipun Mbah Kyai Rahmat Abdul Jalil. Maca istighfar yo ngeling-eling saleh karo Gusti Allah. Apa salahku aja maca istighfar rasane bener kabeh. Lan iki masyaallah. Apa maneh Rasul sedina ping 100. Terus wonten malih wong sing biasa kaget maca
sedina ping 100 terus mawon kuwi duwe rezeki min ghairi layak kasih digampangaken next agi ora jembar dijembarna karo Gusti Allah kuwi wong sing ngekek-ngekeaken maca istighfar. Ayo kan disiapna kan dalane kurang 5 menit. Ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah. Wonten ing mujadah. Nanggo mujadah sing kados mekaten selapan pisan niki nggih wiridan. Jadi kan umpamane Jumat tekakasi jam 11 nggih. Niku ya sholat ya kena, ora ya kena diwaca mriku. Insyaallah nek dhewekan 20 menit rampung. Mungkin sedurunge juga jam 11 mangkat kasih lah. Namun ayo apa? Iku kados ngoten. Terus iki nyong deleng-deleng sing jenenge jemuan nang masjid ngendi wong terus Quran wis langka bae Pak. Ya bu nang masjid gerakan yang orang ngerti yang berjemuan kayak sedurunge khotbah. Nek kaki nyong cilik akeh. Nggih. Terus pengalaman iki. Kula wingi umroh panggih. Niki alhamdulillah nyong wis ora duwe utang karo kabeh. Nyong ajar mangkat kedongakna kabeh nggih. Wingi jenengan keundang kabeh kedongakna kabeh. Yakin niki. Moga-moga jenengan cepet dados tamune Gusti Allah. Nggih. Kedongakna kabeh, ya kumpul-kumpul nang kene nang gone kabeh. Sing rawuh sing ora rawuh muter kabeh pokoke kula wingi donga jamaah mujadah tutul jagat sing kali kula kedongakna kabeh ora terus nang kene tok. Lah niku kula bar ngangen-ngangen teng Nabawi kali teng Masjidil Haram. Ibadah setelah sholat yang paling baik adalah membaca Al-Qur'an. Kadang-kadang wong mujadah ora apa? Kuwabe maca Quran kabeh sebab wong beda bisa maca Quran. Kadang sing gaweni tonga-tonga, ndelone kuwi wong-wong Indonesia nganggo kertas bodol ngono dibaca ngarep kabeh. Wong ndeleng. Kayak tonga-tonga mesti kae. Ono nyolih ndeleng nang ngarep kabeh. Kuwi rata-rata wong Indonesia. Tapi nek ndeleng ngendikane Rasul, ibadah yang paling baik setelah sholat adalah qiraatul Quran. Lah anane nang kene mujadah, ya dibaca Quran asline. Nek setitik-setitik. Nek dianakaken mujadah Al-Qur'an, kuwi rata-rata wong ora bisa maca kabeh nang Indonesia. Mbok nggih. Mulane disiasati nang kiai ulama dijotna sing cendek-cendek sing penting-penting. Diniati maca Quran mboten mawon mriki ya karo maca sholawat. Lah sing bisa maca Quran iki ya lu jenengan sering terus Al-Qur'an. Wong sing maca Al-Qur'an isuk sore insyaallah nganti tingkat 2 ora nganggo kacamata sambung. Andel yang ngono. Nyong tengah dari ini orang nganggo kacamata sambung saku. Nggih, alhamdulillah pokoknya saking cilike le. Jadi lu tak nggo bisa dilamu makan. Tapi nek Quran lostang alhamdulillah sampai hari ini. Dan iki keistimewaan wong sing gelem maca Al-Qur'an saben dina isuk sore. Wes dina jangan tilang Quran sing bisa maca tapi ya. Nek sing boten ampun celing ati maca selawat. Apa maca kulhu surat Ikhlas sak mampune jenengan. Sing penting kalimatut thayyibah. Insyaallah wong mati niki Pak. Biasanya menurut kebiasaane wong. Nggih. Rika senengane jegongan karo maca jalur tasbih. La ilaha illallah subhanaka inni kuntu dzalimin. La ilaha illallah subhanaka inni kuntu dzalimin. Dilarang dijabut nyawane iki maca kaya kowe. Seneng apa seneng? Rika biasa maca selawat. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi. Dilarang malaikat teka, Rika dimaca selawat dijabut nyawane. Wong biasa sekat, gelem lagi sekat dipateni.
Gini apa gini? Kebiasaan manusia. Uang biasa mancing bisa dijabut nyawane aki mancing. Kebiasaan kula jenengan. Aki klepekan deren dilalek jabut nyawane mungkin ora. Lah niki kita mriki, monggo kula jenengan sedaya dibiasakan kalimatut thayyibah semampune jenengan. Sing bisa maca Al-Qur'an, saya memberikan lebih paling apik ibadah setelah wajib 5 waktu adalah membaca Al-Qur'an. Ini kan ngomong gerenyong sebulan ya kata rakyatan sepisah Pak. Nggih, rakyatan sepisah ngono. Sing wis kelakoni sing guru kan ora ngerti yo. Mulane monggo sareng-sareng boleh ketemu Gusti Allah kemenangan cara kiai ya anu wis sepuh semen baru ngarep-ngarep husnul khotimah urung kata-kata kae dalemane enggak rasa kuatir orang nanti 30 tahun ya ketika 30 tahun maning isi arep bila 100 ngono Pak ini ora mungkin malah angen-angen 20 tahun maning wis dipikul kok ya kayak esit ya buri kaset bunyong set lah walau alam lah yuk anggur kaset yang sing nyolati tiga ya walau nyong set ya kan nyolati mengenai orang sebut diri gue bisa buki-buki yang tenang kalipun ya saya itu monggo istiqomah kalau jangan setuju DPDP kali Gusti Allah nek dona jaluka dadi wong sing akeh kenal nggih. Kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sami sak kontenipun nggih.